Yang di tengah sungai minggir, mangap. Di senang pinggir sungai ngono mau, boleh di waktu si maghrib, dijejeng aja ngono wong kuwi, langsung wong tengah maning nyebrang, megah-megah gede. Minggir maning mangap diwehi patu meneh, mau tengah maning mangap gede meneh. Begitu terus menerus. Manhum ya Jibril, siapa mereka? Itu umatmu. Umat sing kepilih sing sering mangan riba. Apa riba? Durian. Lalu sampai akhirnya melihat orang yang susunya dicangkal karena tidak menjaga aurat, ada orang yang rambutnya digantung kalau Gusti Allah karena tidak menjaga rambutnya dengan jilbab. Ada orang banyak sekali, ada orang yang menanam padi, panen ngarep orang memburi sebuah meneh, ibaratnya orang yang jariah dan lain sebagainya. Dan Nabi Muhammad ini belum pernah melihat tempat itu. Artinya apa? Ini alam gaib. Nah, Nabi tidak melihat alam dunia. Nah, tapi Nabi masuk ke alam malakut. Ini Pak, alam malakut. Tadi alam nasul, alam musyahadah, alamul mulki. Nabi hanya bisa melihat Ijil Ismail, Ka'bah, Masjidil Haram. Kedatangan Buraq dan Jibril, Nabi Muhammad masuk ke alam Jabarut. Isi mulut dunia juga berupa alam gaib. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Niki Nabi diperlihatkan semua kejadian itu yang Nabi tidak pernah melihat tempat itu. Nabi masuk alam malakut. Setelah itu sampai alam malakut, tidak melihat dunia, tidak melihat malaikat, tidak melihat Buraq, yang dilihat hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan malaikat pun boten saged menerima. Luar biasa Nabi. Nabi yang kita miliki luar biasa, luar biasa. Sehingga malaikat tidak bisa ke sana, masuk ke sana. Yang bisa masuk hanya Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad dahulu saking takjubnya melihat keadaan di situ di alam laut. Nabi Muhammad dahulu at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul. Sama orang tinggi dan diwaca sejarah untuk priwe. Langsung Allah dahulu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Rahmat keselamatan kepada wahai Nabi Muhammad. Jeung Nabi Muhammad mau nek dheweke tok sing dihormati. Dheweke tok mendapatkan salam dan barokah boten. Jeung Nabi langsung jawab, ampun kula tok ya Allah, assalamu alayna wa ala ibadillahis. Kilo jeung Nabi Muhammad. Nek dhewek tok aku mau kudu wong sing saleh-saleh. Lah wong sing saleh-saleh iki muga-muga aku kang sampean kabeh. Sapa kuwi wong sing saleh? Kang aran bagus atine. Krono mapan saring ilmune laku thariqat lan marifate uga hakikat manjing rasane uga nggih, jadi makanya kita belajar dari syariat, thariqah, nanti mudah-mudahan bisa kadang ngerti apa tujuan daripada kita beribadah wonten ngarsane Gusti Allah. Lho saking takjube malaikat sing ning jaba niku kan ora iso masuk. Krungu percakapan Allah dan Nabi Muhammad, malaikat langsung dawuh, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Luar biasa pancen saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad memang benar utusane Gusti Allah. Jeneng bila duwe kunci surga karo mlebu dhisik. Wae Nabi Muhammad utus masyita mlebu sira nang lapang dhisik mbok karepne.
boten aku karo mlebune omahku nek urung pangkutan mlebu kabeh masyaallah angel-angel banget nek arek tinggal bae ora lah melas 16 kepriwe ora waktu gawe tapi ora lah melas tok enten mudah-mudahan kita dengan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi Isa itu iri tentang Nabi Agung Muhammad SAW tentang umat itu kan. Kalau Isa ya laitani kuntu min ummati Muhammadin SAW. Isa itu dawuh, seandainya aku itu jadi umat Muhammad. Seorang nabi kok iri pengen jadi umat Muhammad. Padahal dia Nabi Isa. Ceritanya kepripun kok ada kalimat Nabi Isa ya laitani kuntu min ummati Muhammad enggak nyokok jadi umat Nabi Muhammad yang semerawuh sebabnya waktu semono Nabi Isa nyuwun sewu penggaweane itu melono lunga-lunga ora duwe bojo ora duwe anak ya tulan-tulan omah ya ora duwe mas Nabi Isa Nabi paling parah tapi dadi Nabi lho sampean sugih lho bojo anak ora dadi nabi soleh pimpu ya lagi mlaku-mlaku nang dhuwur gunung iki kok tekan tujuane ngaji iki mlaku-mlaku nang dhuwur gunung menangi watu gedhe ora gedhe tapi gedhe putih ngumpuli kuat susu sing dicerke putih ke ngumpuli putih ono watu sing pol gedine pol putih Nabi sambung hubungi waktu pintu terus masyaallah waktu kok apik ngene iki aku ora tau menangi waktu sing apik ngene iki so Allah dawuh ya Isa nggih Gusti sedika dawuh apakah kamu pengen melihat sesuatu yang lebih menakjubkan dari batu ini nggih Gusti nyampein roh apa sing luwih menakjubkan selain waktu seumur urip aku luwih nembe roh barang main ngene iki waktu iki gedhe ngene iki putih ngene iki ya wis nek awakmu pengen weruh perkara sing luwih gawone luwih menakjubkan luwih umune kudratillah wa iradati waktu iki buka nanti krungu cerita iki derek kamu derek dereng lah, ya ngomongin kok turu lah. Kalau orang lagi sama kerikal turu. Lagi waktu ini buka. Nah, waktu ini buka ternyata di dalam batu ini ada orang kakek-kakek berjubah putih nganggo tekan ijo lho kok kaki sholat. Nang jero waktu iki hanya orang yang beriman saja yang percaya. Sama percaya semut pagutan jam 3 sore di terminal isuk-isuk wis nang pulau gedung percaya buatan menu sapa menu rambutan menu salad ditunggang neter nunggang sinar jaya kuwi lho ketika Allah berkehendak gini ngomongnya baik ya semut baca ketemu semut pulau gedung umahku di pulau yang baca negara aku yang apa aku ya teka kapan teka mikir lebih baik belum makan kapan sih bingi jam 3 sore wah betul terus mau nyomangkat di 10 tahun ditekan ini lah kan cara nyong melu sinar itu tingkat akurat nyong melu nang rambutan liane pada di kapur mati nyong ora mati kersane Gusti waktu buka Allah lagi sujud lagi sholat ning ngono takjub malaikat Nabi Isa alaihissalam lah kok ning ngarep pas sujudan kuwi ana pang anggur wit anggur iku ana buah anggur sing mateng iki langsung Nabi Isa tahu ya Syekh itu bisa wong tua, bisa wong sugih, bisa alim. Jadi panggilan Syekh ada 3. Wong tua ya Syekh, ping loro wong sugih ya Syekh.
ketemune wong alim. Dua urung alim ora suki panggilane lek. Lagi, ya saya sudah berapa tahun Anda di sini? Urung suwe Mas. Kapan pinginane kapan? Aku wis 400 tahun nang kene. 400 tahun. Lho kok sampeyan iso urip? Iya kuasane Gusti Allah. Saben dina panganggur iku muncul. Anggur sing mateng tak nggo sarapan, tak nggo sahur ya tak nggo buka. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu may yasha bi ghairi hisab. Barang siapa benar-benar tawakal, barang siapa benar-benar takwa kepada Allah, akan dicukupi rezeki dengan Gusti Allah. Wong nang jero watu bikin dibai anggur, lah aku karo sowan ngalon itu duwe tanggulan ora tahu iso tuku anggur. Lha mangan anggur nek tunda rolan anggur itu. Dan tiwe wong ya Allah nyala karo tukune anggur dilalah ya ora wong tak wae anggur. Lha iki lho. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tidak ada satu hewan yang melata di muka bumi kecuali ditanggung karo rezekine karo Gusti Allah. Lha kono menungso sing dhewe sempurnane kedadean menungso, akal sing sempurna kok iki ragu karo urusane rezeki. Tugasmu ngurusi rezeki, bingung mikir rezeki. Tugasmu berusaha jemput rezeki dengan apapun caramu. Hasil urusan Gusti Allah. Ya napa nggih? Lah, wis ngono kuwi Nabi Isa mikir, ya Allah, berarti kiye caranya ki wong sing paling mulia ning alam dunia, paling hebat, paling menakjubkan ya wong iki. Wong ki ora tangge 400 tahun salat nang jero waktu ireng nganti dadi putih nang jero golongan buah anggur diwitekan Gusti Allah. Ora ana wong mulya mlebu wong iki. Langsung Gusti Allah dawuh, aja kaya kowe Isa. Kowe pengen weruh wong sing luwih mulya tekan kowe. Apaan Gusti? Napa wonten yang langkung mulya timbang wong iki wong salat 400 tahun nang jero waktu ora tau nglakoni dosa blas. Gendingi sapa wong nang jero waktu, nyawang sapa wong nang jero waktu, nglarangi sapa wong nang jero. Ana sing luwih mulya tekan kowe. Sinten niku? Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing menangi bulan Sya'ban, di malam bulan Sya'ban dia mau sholat 2 rakaat untuk Gusti Allah. Iki dalile Sya'ban nisfu Sya'ban. Ya di bintang-bintang sama meneng orang ngerti cari Pak Yai. Sholat nisfu Sya'ban gitu. Paham betul? Sholatmu itu ngungkuli wong sing sujud sholat 400 tahun nang jero waktu. Sehingga Nabi Isa alaihissalam matur, ya Allah, laitani kuntu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi. Seandainya aku jadi umat Nabi Muhammad, lah kaya wong iki biar ora mampu, lho kok umat Muhammad kabeh temen gur sholat nang ngene bulan Sya'ban kok ganjarane wis ngumpul hebate kaya 400 tahun salat nang jero waktu. Puasa dereng-dereng, salat iki dereng-dereng. Mulane dunane Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Tungai itu asal-asalan umur kowe. Oh, dibid'ahna langsung ya wis nang ngono sesuk rasa susah niku sabanan. Langsung apa jenenge kebiasaan dibid'ahna ya langsung ya sik rasa kebiasaan ora aturane. Oh, kebiasaan itu dalile. Cuman wal kebiasaan sira ya ora ono ning Al-Qur'an ngono kuwi ya ora ono. Lha kowe lho
Ayo teko mbah buyutmu, mbahmu teko rama buyutmu, legane awakmu lho. Garap sowan yang saya Gusti Allah, umpamane garap duwe gawe, kok ora kelingan karo mbahmu iki bangetan kok bangetan. Bangetan ketan ora doyan, wajib ora doyan. Ya paranono gombrani sukete diresiki sapone kaya kembang kirim entung donga wong awakmu garap gawe awakmu garap adan kerep adan kerep iki sering adan maksudnya lah itu lho wis dalile iki bae seneng jeneng Nabi layak taju ila dalilin sahihin wala iyataju ila qalbin wa aqlin sahihin seneng jeneng Nabi sholawatan sholawatan munggon bendera yo kono sing betane jane wae dalile ora sampe salah jawabe gampang seneng jeneng Nabi sholawatan layak taju ila dalilin sahihin wala iyataju ila aqlin wa qalbin sahihin seneng jeneng Nabi sholawatan ora butuh dalil sing sahih butuh nane akal sing waras karo ati sing mau. Kok bisa itu berarti ngarane yang ora waras dipikir dewek. Garap ora sehat kepriwe, garap ora waras kepriwe, garap ora waras kepriwe. Genah jeneng Nabi kono genah dalil sing sangat terlihat. Jeneng Nabi kono wong sing garapane sibuk ngomben ning akhir akhirat. Kon kudu swarga iki lho ora gelem jeneng Nabi nek umat urung Nabi legane aku harus ora gelem maca salat bahkan jenab bintan siratal mustaqim ana waqifun yamin as-sirat saya berdiri di sebelah kanan siratal mustaqim aku angkat tanganku Allahumma shalli umat dan Allahumma shalli umat ya Allah selamatkan umatku selamatkan umatku iki lho tanggung jawab jeneng Nabi nanti tekan siratal mustaqim aku karo sampean iki digolek di bukan anak sing ora waras lah Islam Rasulullah berjuang di Makkah 13 tahun hanya mendapatkan umat 113 tidak lebih hijrah di Madinah 10 tahun meninggalkan sahabat 24.000 lebih iki lho direwangi ngono kuwi diancam karo dipaten ngene mongke Masya Allah dilempar batu sampai keluar darah dibanduli karo kotoran unta gur ngoboti umat bahkan karo meninggal jeneng Nabi ya Allah Israel kalarane kaya iki dijabut nyawani ya Muhammad tolong larane umatku kabeh sing dijabut nyawane tuwek nanya kabeh tuwek aku kabeh larane umatku ketika dijabut nyawane ben aku sing ngrasane subhanallah wa la ilaha illallah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad iki lho jenenge karena ingkang sing diceluk umatku sing diwaten aku karo sampeyan kon gur maca selawat lho kok jilid piye buat lagi lho guna belum kali banyak putusan cekelan tonanya gitu sehingga kalau kali banyak diberi akal yang sempurna akal konomo untuk mengikat pikiran mengikat kehendak mengikat perasaan akal ini mengikat perasaan mengikat pikiran mengikat kehendak mulane sampe cengkir dan pikir sing ora mampu ora sadar yuk sing kira-kira ora bisa ya ora sadar akan turunkan standar bahagiamu maka kamu akan mendapatkan kebahagiaan itu yang pertama yang kedua pengen tentang ayat hatimu syukuri apa sing nang ngarepmu golek ridane Gusti Allah sing kaping lorone ora sak golek perkara sing ora ono ngoten itu ya wis cukup sehingga Jalaluddin Arumi nate dawuh
dalam hal kedermawanan kamu tirulah sungai, selalu mengalir, istiqomah mengalir. Dalam hal kasih sayang, jadilah kamu seperti matahari yang selalu bersinar, dan bersinarnya ini tidak hanya pada satu tempat, tapi keseluruhan, membuat hangat semua yang ada di bumi ini dengan sinarnya. Gitu. Gak usah pilih kasih. Karena apa? Anaknya siapa sih? Anaknya kamu masih itu nih orang kayak matahari ini bersinar, menyinari semua yang ada di bumi. Dalam menutupi aib, jadilah seperti malam, seolah-olah kamu tidak tahu, kamu tidak melihat, walaupun kamu bisa melihat aibnya orang lain, tapi kamu seperti malam. Jadilah kamu seperti malam, gelap gulita. Saya keberi ibunya orang ngerti, ibunya tak orang ngerti. Lah iki jenenge menjadikan kamu seperti malam. Dengan dalam keadaan marah, ketika kamu dalam keadaan marah, jadilah orang seperti orang mati, anteng. Nek awakmu digelem, awakmu anteng, orang sabar pindah, orang sama ngomong selamat. Lu kena dibuktikan Pak. Ya, bojomu ngomong sama gelem banget, tapi sama anteng. Lama-lama jadi patung. Anteng bae orang kok diumumna begitu indahnya suara dulu, begitu merdu sekarang nyaring. Biar enak banget di rumahnya saya kayak motor timus poros, suaranya seru. Ini meneng bae sampeyan. Waras apa waras? Waras. Anane reak kan regana layane. Nek layane meneng apa ya gara ngomong nek keselek baterainya wis entek leren. Wong setrum wis entek ler. Cepat tuh malah anteng bae lah kan kesel. Tapi nek sampean bangun sampean ngomong, sangsoy garap mulai. Lah iki Pak akhirnya sampean getum dewek. Ngerti nang iki meneng bae dadi ora kiye lah. Kan gitu. Kadang ngoten niku nggih. Mungkin lah nyampe ngalami kok iki. Ngerti nang iki meneng bae ngomong sepi sama dribble pokoke lah. Wis butuh pokoke iki sangel lah. Masalah. Jadi ketika dalam keadaan marah, jadilah seperti orang mati. Jadilah seperti orang mati. Ingat-ingat ini. Ya. Dalam hal kedermawan, jadilah seperti sungai selalu mengalir. Ojo sepisan terus dermawan. Kasih sayang seperti matahari. Dan dalam menutup aib, jadilah seperti malam. Gelap gulita kapur-kapur. Seolah-olah aku ngerti, nek kabeh wong gaib, kabeh wong dosa, kabeh wong salah, tapi aku blas ora ngerti. Digawe ngono kuwi, selamat jenengan, selamat dunyane, selamat akhirate. Terus dalam keadaan marah jadilah seperti orang mati. Marah dengan siapapun, wis menang wis. Lama-lama jadi patung. Dalam kesederhanaan jadilah seperti bumi. Mau diinjak-injak, sederhana bumi itu. Tapi menghasilkan sesuatu yang bermanfaat bagi makhluk hidup. Dalam toleransi jadilah seperti laut. Iki laut walaupun duwe batak apa bae ora bakalan najis kalau saking akeh banyune. Sehingga atimu kudu nyegoro. Nyegoro iki kepriye? Wis dimonekno model kepriye wae, atimu tidak terkontaminasi, tidak terpengaruh. Iku jenenge atimu nyegoro. Kalau bojomu mana bae jane sing mangane ya Gusti Allah. Nek kalau nek sing ya Gusti Allah sing lakone jane bae. Ku Gusti Allah ngrasane mangan. Nah wis kesel dilamani kenceng. Lagi jadi apa maksudnya? Sadar bahwa semua ini memandanglah sesuatu, memandang orang lain dengan hakikat, memandang diri sendiri dengan syariat.
Artinya apa? Memandang diri sendiri dengan syariat. Wah, aku kudu mugemi syariat. Aku aja ngomong ini, aku aja ngelokne, aku aja ngomongnya, aku aja larang-larane. Ku syariat. Ya ngomongnya kalau hakikat, ono mau ngelokne jenengan, ono mau ngomongnya jenengan, sampean nyamane karo hakikat. Yo ngono kae yo sing lanane Gusti Allah. Nek Allah ora nglakone yo ora ngono kae. Rampung lah. Jadi kesadaran seperti bumi dengan total saling dalam hal toleransi jadilah seperti laut negara artine ya negara ilmune, fikih negara, tasawuf negara itu. Dan tampilkanlah seperti sejatimu, tampilkanlah dirimu sendiri, jadilah dirimu sendiri, jangan menjadi diri orang lain, karena semuanya mempunyai kemampuan sendiri. Gini oke, lu kayak supaya kayak orang usah tiru. Jadi awakmu dewe, tiru ya jadi awaknya dewe. Anakku adalah hukum fayakun. Yang tadi dia alam masuk, alam jabarut, alam malakut, alam lahut. Waladina lalu akeh hajaru kamu hijrah sopaladina, hijrah orang mau zaman Nabi berpindah dari Mekah ke Madinah. Ya, hijrah itu kondisional. Zaman siki kudu hijrah wis sing dimaksud. Zaman siki hijrah dari yang tidak baik menuju baik, dari sing doler sing malas menuju semangat. Sing biasanya orang rakaat ya 12 rakaat ugi wiridane biasane 100 dadi 200 jenenge hijrah. Sekarang harus lebih baik daripada hari kemarin, hari besok harus lebih baik daripada hari sekarang. Rencanakan masa depanmu dengan sebaik mungkin, nikmatilah, syukurilah masa sekarang yang sedang kau jalani, hidup jalani, nikmati, syukuri, dan belajarlah dari masa lalu, karena masa hanya ada 3, masa lalu yang kita bisa ambil pelajaran darinya, masa sekarang yang sedang kita jalani, dan masa depan yang sedang kita rencanakan. Rencana sebaik mungkin, buatlah sebaik mungkin, tapi kalau biasanya sadar bahwa rencana adalah hanya rencana, ikhtiar manusia sebatas ikhtiar, hasil akhir hak prerogatif Allah. Contoh dengan menurut gedang, wis tak tandur Gusti, tak pupuk Gusti, wis kula pasrahaken ten jenengan. Ganjan udut malih dhuwur ya monggo, boten kersane jenengan, wis tak lantari tak pupuk sekanthi. Anoten niku jantung alhamdulillahirabbil alamin. Gusti Allah mentone jantung, ojo jantunge metu. Jantung ora iso metu dhewe. Alhamdulillah Gusti Allah wis ngetokne jan pilo ngaji ngono pilo. Paham betul? Wis tak semprot terus. Lutus kabeh rogol kabeh rumah sampe lho. Obat ki apa iso ngeletne kembang? Ora iso. Sing lengkete kembang ki Gusti Allah karepe ngono kuwi. Mumpung kembang dirontok kabeh karo Gusti Allah daripada engko wis wong kabeh kuning kabeh wite rubuh lah ngono kuwi lho. Wite rubuh malah repot. Sehingga alhamdulillahirabbil alamin kula kalih panjenengan dikersaan karo Gusti Allah saged berbina. Beto kalau alhamdulillahirabbil alamin kita saged menghadiri lho apa awakmu iso menghadiri mboten saged nek ora dikersane karo Gusti. Nandur gedang wis metu jantunge alhamdulillah Gusti Allah mentone jantung langsung dikuat jantunge disayur ya wis nyayur jantunge perkara gedenge ora tekan kuwi toh wis makan jantunge godhonge wis nggo gawe lemper sampeyan sing ora bersyukur gedang
Ngene wae. Lha wis gede bukan ruku ngetan mau ngentune madang ngetan dicakak wetan. Lha kok ruku gul. Allah karim Gusti Allah ning obat fitnah. Dune iki ruku ngetan tok jaga wetan malah ruku gul mau main sapa itu. Lu lebih garap tuh suara apa dikawal berarti nanti rambut ya enak kan ya gue masalahnya apa angan-anganin jenengan nek wis pokok nanti tua garap dedal biungnya orang tanpa anaknya orang mangan sehingga orang tuh wis gabruk lah dikutuk digarap urut enak ya enak tinggimu batin sing nganggur. Duh, iki lho, nggih napa nggih? Ada satu kisah yang sangat mungkin ringan. Dengan si keluar ringan mawon, tapi mudah-mudahan masuk. Ada seorang anak ini usaha dagang. Ini cerita tapi inspiratif, ya. Do, piye usahamu dagangmu laris ora? Walama malah kira payu boleh kaya larisnya orang umum anakmu sehat orang alhamdulillah sehat mah. Sebenarnya ibu ini sedang memberi peringatan pada anaknya dagangmu laris orang popo toh anakmu sehat